Allahumma sholli ala Muhammad. Ngene iki wong sepuh-sepuh delok arek nom seragaman ganteng masuk napa masuk? Lapo sebab Kanjeng Nabi ku wong ganteng. Besi bab bolong gak ganteng ya pacane gak nemen-nemen elek-elek. Ibu-ibu saya kira sing digoleki seneng wong ganteng abu. Bingenane nggo Jombang, Gus Ikdam ceramah nggo Jombang. Nyene Gus Ikdam ganteng gak koyo raiku Mas. Gus Ikdam ceramah jam 09.00 lho, jam 6 isu ibu-ibu wis nata kloso gendeng. Jam 6 isu wis ditunggoki. Mesti wong ganteng ngono kuwi Gus Ikdam munggah wong wedok-wedok bengok histeris. Gus Ikdam. Aku munggah kan sing bengok aku balas jane raya elek tak terima nasib Mas. Halo. Walaupun gak ganteng kaya Nabi ya maca sing seragaman ngene iki masuk. Selamat aku cuma sayang gak nggo duit kok tak kaya duit gak nggo duit. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moga sholawatan sekedhik mboten ngagem musik ya. Maulaya sholli wasan abada ala habibika khair lihimi huwal habibul ladhi likulli hauli minal tahami ya Rabb Mustafa balil maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam. Allahumma sholli ala Muhammad. Para ulama, para kiai, sesepuh, bini sepuh, pengurus majelis wakil cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Jenengan terus nggih. Oh nggih. Jenangan. Pengurus ranting Desa Ngrupit Dusun Karanganyar, Pak Yai Ketua Majelis Ulama MUI Kecamatan Jenangan, Bapak Camat, Bapak Lurah, Pak Yai Ketua Panitia Grup Sholawat apa Mas? Al-Ngibisiyah. Dari mana ini? Dari sini juga? Masya Allah. Berarti jelas gak bayaran. Tapi gak bayaran suaranya enak seragaman. Tepuk tangan remaja-remaja sini Masya Allah. Seluruh yang hadir yang sangat saya muliakan, kula nggih yakin saestu yang hadir ini kesemuanya pasti senantiasa dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Di malam hari ini Mushola Darun Najah Dusun Karanganyar Desa Ngrupit Kecamatan Jenangan ngawontenaken peringatan Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Monggo kita ibadah, kita ngaji, kita awali dengan bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Bersyukur alhamdulillahi rabbil alamin. Bersolawat Allahumma sholli ala Muhammad. Berdoa dawuh Kanjeng Nabi, laqad barakallahu li rajulin fi hajatin aktsarad du'a. Sing sapa wonge gelem donga, gelem njaluk nang Allah, pastilah dia akan diberi Allah kebarokan. Walaupun dungane dereng dikabulaken Allah, sing penting dengan berdoa akan Allah berikan barokah. Bu, mugi-mugi badhe Maulid Nabi angsal barokah nggih. Barokah iku apa Mbak Bolong? An-numuwu berkembang, wa ziyadatu lan tambah, binal khairi dari kebaikan, wal karomi dan kemuliaan. Muga-muga awake dhewe sing dikai umur tambah tua tambah api, tambah tua tambah mulya. Cara pari muga-muga tambah tuwek kaya gabah gak kaya gabuk. Semerap gabah, Bu. Tambah tuwek tambah ndangak napa ndingklu. Bobot apa gepeng. Rek nom-nom ini gak ngerti gabah. Mbak dokter arek nom-nom iku. Sepurane lho nggih, kula niki nek ceramah kuwasar mboten kados Pak Yai niku. Sambutan panitia ya Allah sejuk, halus. Pemane camat ya lah gak dawa balas Mas. Jelas gak oleh bayaran mangane dawe lho Mas. Winter sambutane gak dawa-dawa. Aku tahu apa yang kau mau nggih. Mangane kula niki ditugasi kali Pak Yai NU, kula riyen dadi LDNU cabang Jombang. Kali Pak Kapolres saking kasare ngaji kula dikeken ngaji ceramah di penjara Jombang. Kados niku wau kula jam sekawan bidal ngantos jam gangsal ceramah di penjara tiap Selasa sore. Alhamdulillah penjara Jombang tak ceramai saestu tambah suwi penduduke tambah kathah alhamdulillah. Ya Allah muga-muga sing rawuh kabeh iki yuswane barokah, anak-anak turune soleh solihah. Barokah iku apa sih Mbak Bolong? Nyentel rupa Pak Lurah dadi lurah, enek bangunane sing ketok rupa, iku jenenge barokah. Enten napa mboten wong nyambut gawe yamun sampai yamin gak rupa blas. Amblas. Iku barokah apa ajur kaya ngene? Ajur. Memet napa memet, Bu? Masya Allah, muga-muga bakdo Maulid Nabi niki barokah. Kanjeng Nabi lahir beto musibah napa beto barokah? Beto barokah. Wong jenengan lho tiyang estri, biyen sadurunge enek agama Islam. Wong jahiliyah ben iku nek nglairno kok anake wedok pateni. Lah nek kuwabe bayi wedok dipateni lagi enek wong wedok. Iku jenenge lolok. Waduh, nggih napa mboten? Akhirnya nek Kanjeng Nabi barokah tiyang estri dimulyakaken nggih napa mboten? Wis pokoke mantun ngaji niki muga-muga Allah paringi desa jenengan, musala jenengan, kecamatan jenengan sedanten-dantene Allah paringi barokah. Amin ya robbal. Ingkang langkung penting malih inggih punika man lam yaskurin nas lam yaskurillah.
Sing sapa wonge iso terima kasih nanggone sesepuh pini sepuh, hakikate dia terima kasih kepada Allah. Bayangno wong gurung ceramah wis dikai degan, dikai kopi penyegar, masya Allah. Itu terus ngarape piye sakmene kae. Ayo kula kalih jenengan ndedonga nggih. Mugi-mugi bapak kula tiang sepuh jenengan ahli kubure masyarakat nguprit piye ngerupit ya sepurane lah. Saestu mboten niat-niat ngenyek boten. Ngerupit. Mugi-mugi ahli kubur kula panjenengan sedaya para guru kita ingkang sampun sumari wonten alam barzah, muga-muga beliau sedanten dirahmati Allah wonten alam barzahipun. Allahumma ighfir lahum amin warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma anzilhum manazila aliyatan mubarakah. Cita-citane dungane mbayai biyen sesepuh-sepuh mriki ingkang sae-sae, siang sepuh kita ingkang sae-sae dungane muga-muga lurah sak desane paringi barokah, camat sak desane paringi barokah, kiai sak santrine barokah. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Imam Jalaluddin As-Suyuti beliau dawuh, kalau mengadakan peringatan Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nek kepingin lancar barokah, maka maulidan Nabi niku kedah diisi 4 hal. Mangke nek warga ngrupit mriki mboten sesuai papat kula nyuwun ngapunten namung ngaji lho nggih. Bu, aja muring-muring nggih. Sing waras ngalah, ngoten nggih. Berarti sing ceramah gak patek. Nah, ojo lah. Yang pertama, wong jenenge ibadah iku lak kepingin sempurna, Pak. Nggih ya, Bu. Jenengan paringi kula unjukan rahaban kaya ngene iki, hidangan kepingin sak cocok-cocoke. Begitu juga kalau kita maulid Nabi kepingin sesempurna mungkin. Pokoknya sing penting sing rawuh dalu niki kersa ibadah niku luar biasa. Dawuhipun Sayyidina Ali karramallahu wajha, al ibadatu khairu bidaatin. Wong nek urip nggo donya gelem ibadah, maka itu perdagangan dengan Allah sing batine gak kena diitung. Kados ngeten iki, nandur jagung sak until. Nandur jagung sak until metune ratusan. Ngono iku ya Allah balesi mboten langsung jagung. Delon kalau le, iku pertama jenenge apa? Tebon. Mare saiki lak gapate ngerti ya Bu, zamane wis beda. Nggih napa mboten? Bapak-bapak piyen sing lenggah iki rata-rata sunate nang calak niki piyen. Nggih napa mboten, Pak? Arek nom-nom iki calak napa dokter? Dokter, enak dokter rong dina waras. Rong dino garing, rong dino balang. Iki sing lungguh kabeh kae iso. Iki ben dikum dhisik. Borok kondangan mekah rata-rata kondangan kabeh pian. Termasuk kula. Enak ndi sunat biyen kabeh saiki. Saiki kaene borok, kaene kondangan, kaene kum-kuman barang. Dikum biyen Mas iso protol kayak waras.
Cuma jari wong-wong kenyataane kualitasé gak kaya sing kum-kuman saudara. Ayo nandur jagung sauntil metune kathah napa kuwatah. Mboten langsung jagung metune tebon. Allah subhanallah. Mari tebon janggel, mari janggel jagung, mari jagung klobot, jik kober ditambahi Allah rambuté klobot. Subhanallah. Ternyata godhog jagung nek gawe rambuté gak sedep saudara-saudara. Jadi Gusti Allah iku nek bales awake dhewe gak enek enteke blas, masyaallah. Maha suci Allah Subhanahu. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangane dalu niki jenengan nek niate ibadah krana Allah, ora usah kadek mikir ganjaran, mboten kena dihitung pahalane awake dhewe. Al ibadatu khairu bidaatin. Lah wong nek wis ibadah kaya ngeten iki, ibadah iki bagiane urip lho Mas. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah menciptakan kita ini disuruh untuk beri. Lah nek sampean diciptakno Allah dikongkon ibadah, terus ibadah niku napa? Napa, Bu? Wis pedhot. Aku ciki ceramah dikai rokok, terus nek rokokane kapan sampai ceramah, masya Allah. Saking apike panitia tak dongakno rezekine lancar kabeh. Allahumma ya Rabbal. Bu, tujuane wong urip iku dikongkon Allah napa? Kadang-kadang wong urip ku lali tujuane bapak-bapak. Wong kula gak ada kanca kepingin umroh sampai dewangi dodol kebon, dodol sawah. Lah kok tutup Mekah Madinah, repot ngitung cagake masjid, goblok. Enten napa mboten wong urip gak ngerti tujuan? Enten napa mboten? Wong iku diuripno Allah dikongkon beri. Lah ibadah niku napa, Bu? Salat, ibadah salat nggih, Bu. Lah nek jenengan udur, jenengan datang bulan terus salat, apa ibadah? Lah, cari ibadah salat. Wah, nekano Mbak Bolong tambah ndas bingung. Bu. Ibadah iku apa Mbak Bolong? Ismun jamiun yuhibbuhullahu wa yardahu. Ibadah iku apa-apa sing dadekno renenge, senenge, ridhone Gusti Allah. Lah nek sampeyan nglakoni ngomong, nglakoni mlaku perbuatan apapun yang itu sesuai syariat Allah, ridane Allah, iku jenenge ibadah. Masuk? Mangane kok ana wong gelem ibadah, aja takok pahalane jari Sayyidina Ali gak kenek Halo. Contoh, enek tiang estri, wong wedok gawe bungae sing lanang, gawe ridone sing lanang, ibadah napa mboten? Lah, masuk Pak. Bu, wong wedok gawe senenge wong lanang, ridha zaud, ridha rabbi, ridha zaud, ridha Allah, ridane bojo, ridane Gusti. Berarti wong wedok gawe senengi wong lanang sesuai syariat, dadekno ridane Gusti, iku jenenge ibadah. Mangane aja takok pahalane, awake gawedhe, Bu. Di kitab Adabun Nisa niku didhawuhno, sapa wonge wong wedok gelem bungahno sing lanang ngejak turu bareng. Wah, mulai. Mas, ayo
Lah kok sing lanang oke. Jadi kitab Adabun Nisa kok ana wong wedok bungakno sing lanang sampai sing lanang gelem gauli, sekali digauli sing lanang turu suwengi wong wedok mau pahalane padha karo lunga kaji ping 200. Lho. Enak bondong geblak-geblak dorong. Masuk napa masuk? Masuk napa masuk? Muga sing rawuh kabeh iki tansah golek ridane Allah. Golek ridane wong lanang. Golek ridane bojo termasuk ibadah nggih mboten, Bu? Bu. Tapi nek apa-apa dadekno murkane Allah, dadekno mangkele Allah, gini ku jenenge maksiat pengumuman. Enten apa mboten wong wedok gawe susah wong lanang? Gawe mangkele wong lanang, gawe bendune wong lanang, niku termasuk ibadah napa maksiat? Astagfirullahaladzim. Setunggal saat putrine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Siti Fatimah niki mular ten ngajenge Kanjeng Nabi. Bapak Nabi, ada apa kamu menangis Fatimah? Siti Fatimah ini dalam sejarah, di dalam kandungannya Siti Khadijah, di dalam kandungannya ibu sudah bisa diajak bicara. Bayi kok juru weteng lho Pak, oleh karomah iso omong-omongan karo ibu Jos napa jos? Jos napa jos? Lah nek masyarakat jenangan niki wau melok NU berarti melok Mbah Hasim. Mbah Hasim niki duwe ibu jenenge Bunyai Wene, duwe bapak jenenge As'ari. Bunyai Wene niki duwe bayi jenenge Hasim As'ari, dalam kandungan ibu 14 bulan. Gak umum. Biasa wong bobot lak 9 wulan nggih napa mboten? Niki 14 bulan masyaallah. Lho ngoten niku ternyata Siti Fatimah sing keramat kaya ngene iku delalak nangis nanggone abahe. Bapak. Ana apa Fatimah kon kok menangis? Kula mantun geger kalih bojo kula Sayyidina Ali. Lho, Fatimah wong wedok sing solihah iku kok bergoger apa maneh Fatimah kelas kene. Bu, lapo Fatimah kok sampai nangis? Kula mantun geger kali bojo kula Bapak, kula guyon terlalu kebablasan sampai bojo kula mangkel mboten nyopo kula didiamkan dineng. Bapak, kula dosa. Masuk? Masuk? Bu? Kanjeng Nabi dawuh nek enek wong wedok mangkel karo sing lanang, ana wong wedok iku mau kok saking eleke karo sing lanang sampai muni ngene, maraitum minka khairon. Kono istri muni ngene, aku dirabi bapakmu Yamun Yamin gak tau nemu enake balas. Wis mulai krasa. Enten apa mboten wong wedok niki gak dienakno sing lanang, disoro-soro sing lanang, akhirnya mangkel muni aku tok rabi kapan tok enakno. Lho lah wong anake 6 gak enak terus piye? Ajir napa ajir wong wedok kaya ngono iku. Jare Kanjeng Nabi, wong nek kaya ngono iku lakone wong wedok iku duwe ibadah apik 70 tahun dihapus karo Allah pahalane gara-gara menyakiti suami. Apa-apa sing gak diridani Gusti Allah dadekno dosa. Nggih napa mboten, Bu? Muga-muga sing rawuh kabeh bengi iki muga-muga diridani Gusti Allah.
Muga-muga mboten dosa. Amin ya rabbal. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah wong ibadah niku gak lepas dari 3 hal. Rabbana wafiqna li taatika. Ya Allah, kula ngerti pahalane ngadakno Maulid Nabi. Muga-muga kula saged ngadakaken ya Allah. Iku jenenge njaluk pertolongane Allah. Kaya jenengan kepingin lunga haji nggih napa mboten? Sing sapa wonge jare Kanjeng Nabi dalam hadise mene-mene mati di kuburan sing madangi kuburan termasuk amal ibadah haji. Banjur sampean kepingin lunga kaji njaluk pertolongan Gusti, sebab wong ibadah iku nek gak ditolong Allah gak iso. Kaya bengi iki gak dikai udan karo Allah, iki pertolongane Allah, Bu. Mbak Bolongi pawang udan, tukang siwer, tapi yo kadang-kadang yo gak mandi, saudara-saudara. Ono Bupati Jombang mantu kula dikengken nyiwer tambah dowers. Lurai meso-meso bala kok tambah udan tak lokno lah motomu garo lah. Mendung wis tak playokno ngulon. Lah kok petuk kancane ngetan maneh balik. Kula niki pawang udan, Bu, tapi nek ketiga nek rendeng sepurane Pak Yai abot. Halo. Bu. Wong nglakoni ibadah iku nek gak ditulung Allah, abot napa abot? Angel apa angel? Mangkane nek krungu azan, jawaben kula salat. Hayya 'alas shalah. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ya Allah, aku gak iso salat nek mboten jenengan tulung ya Allah. Paringi kekuatan nglakoni ibadah, mula sembahyang. Hayya 'alas shalah, adzan maneh. Mari wis adan dek dodone gak penak, lah kok pujiane ngelokno tanggane pisan. Eman temen wong kang nganggur gasem. Jare sing nganggur-nganggur cangkeme sapa rek nggo musala gak enak iki rek. Mangkane pujian sing sae nggih. Termasuk pujian sing sae niku napa? Gusti Kanjeng Nabi lagi rewonten tanggal 12 Isnen bulan Maulud. Iki arek-arek selawatan iki tak dungano kon ahli adzan. Sebab jenazah di kuburan besok mayit sing gak termakan tanah salah sijine mayit iku sakliyane ahli Quran tukang adzan. Pemane musala Darun Najat cilik jelas adzane gak oleh amplop iku. Jelas gak bayaran iku. Kok masjid kadang los gak bayaran. Rata-rata tukang adzan iki bayaran apa los? Masya Allah, tukang adzan niku ikhlas, makane jenazah wutu. Ten Jombang niku enek desa jenenge desa Ngrimbi, dusune Kopen, 14 jenazah niku mati. Mbah Bolong diparani dokter Polda, iki nek gak kepethuk Mbah Bolong dadi kuburan massal. Alhamdulillah, kepethuk pertama sapa? Jenazah Jiwangi tukang adzan. Tapi yang ngono rek, nek adzan sing ikhlas, adzane tepat waktu, durung maghrib tuh adzane kakekmu ngono. Mari adzan, salat sunat dhisik terus ndonga, terus puji. Oh, pujian aja ngelokno wong, pujian yo sing tapi Gusti Kanjeng Nabi lagi rewonten tanggal 12 Isnen bulan Maulud. Iki pujian lawas apal kabeh iki.
Nggih Bu. Muslimin muslimat monggo jamaah ganjarane 17 ngene lak sowen nang kabeh wong kampung ya Allah salat monggo aja pujen nyapluk-nyapluk kancane mentang-mentang NU mari adzan zuhur lah kok pujiane ya lal waton ya lal waton ya kakek monggo kate perang karo sapa kene. Halo. Halo. Muga titik-titik o nyantol. Ibu enek berkahe. Kadang solawatan suaranya enak ini kongkon adzan gak gelem biasa. Gini apa badan? Allahumma sholli ala Muhammad. Pun wong ibadah iku pertama jaluk pertolongane Gusti. Jaluk pertolongane Allah jenenge jaluk taufike Gusti. Ya Allah tolonglah kula saged ngadakno mulutan. Nek wis ngadakno mulutan ngene iki donga sing nomor 2 apa? Wa atmim taksirona. Sempurnakan kekurangan maulid Nabi kula ya Allah. Jare Mbak Bolong mau salah sijine ulama berpendapat maulid Nabi sing apik ku siji ijtima'un nasi. Mulutan sing apik ku diadakno wong akeh, nglumpukno wong akeh. Ayo dalu niki sing rawuh kathah napa kuwatah? Pol napa pol? Iki jenenge mulutan sing apik ya iki mulutan mosok maulid Nabi ijen. Ngene iki diatur karo Pak Lurah, diatur karo Darun Najah, diatur karo MWC, diatur karo ranting wong sakmene kae supaya sok kebagian kabeh acara kompak di mana MC ini arek enom, solawatane arek enom, sing penerima ayu, penerima tamu sing ayu. Waduh. Diatur nggih Bu nggih. Masya Allah supaya rukun sing ayu penerima tamu sing dawe kora-kora dadi imbang. Masuk Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngene iki generasi nom-nom kaya ngene iki apa menerjemahkan kehidupan Nabi melok-melok syariate Kanjeng kumpulane jenenge Nahdlatul wong NU sing apik sangganggain duwe 5 hal. Kula niki nggih pengurus NU. Kados Rois Suriyatan kecamatan. Padahal kula ya gak pate NU ya belajar-belajar titik. Bu. Delon bengi iki NU tenanan iki Bu. Siji, wong NU iku munadim. Munadim iku napa? Acara kaya ngene iki diorganisir secara baik. Delon acara bengi iki tertata dengan baik, gak ambuh radul. MC ini si enom towek merongos lapo MC kon niku masalah. Gimana? Solawatane oke, MC ini pejabate tokoh delek ini sing gak tokoh ngeleset nggo nisor diatur sing apik. Al-haqqu bila nidhamin sayaglibuhul batil bin nidham. Apa-apa iku harus diorganisir. Nek gak diorganisir kalah karo barang elek sing diorga. Nggih Bu? Sampeyan tahlilan nek diorganisir diatur kok. Mangkane yai kula Bayai Wahab tambah beras ndelok kuburane Kanjeng Nabi badhe diothek-othek wong Wahabi. Bayai Wahab tampil nanggone Mekah, tampil nanggone Madinah, tampil nang dunia dikongkon dulure jenenge Hasyim Asy'ari. Alhamdulillah Bayai Wahab berhasil nego ndek Mekah. Akhirnya Bayai Wahab iki diparingi doro teko Gua Sur.
Mangane kok pondok tambah beras Pak Yai sampai saiki enek doro iku hadiah raja Arab. Ora enek kiai sak donya sing oleh hadiah doro nek gak Kiai Wahab NU tambah beras. Tepuk tangan masyaallah. Lah, mangane arek nom-nom nduk kene diorga. Manggete arek ngene gak dilatih MC apa gak ndredeg. Hadirin menginjak-injak acara berikutnya. Gak remek acara itu. Halo, halo, masya Allah, dukun oleh mulia no pengurus ranting kiai masal didudukkan dengan sempurna. Bangga nopo bangga dua arek nom koyo ngene iki. Bangga nggih, Bu? Nomor loro napa Mbah Bolong wong NU kedahe melok Kanjeng Nabi muwahhid. Muwahhid niku napa Mbah Bolong? Wong jenengan, wong apa jenenge? Jenangan niki diparingi Allah apa? Diparingi Allah pemersatu bukan pemecah belah. Ayo sing rawuh kabeh iki lho, rukun napa rukun? Kompak napa kompak? Ojo sampai umat Kanjeng Nabi apa maneh sing NU berpecah. Walaupun NU iki akeh sing gak padha tapi iso gelem rukun. Padha NU ne kadang tahlilan gak padha kono sing la ilaha illallah. Ene sing wedok-wedok gak iso la ilaha illallah. Nglewes ya kakan badokan la ilaha. Tapi aku seneng wong wedok-wedok. Wong wedok-wedok nek mendayoh nang omahku mesti nggawa apa-apa. Wong lanang-lanang malah rokokku disedoti masa. Ayo dilon wong NU torekoe gak padha nggih mboten. Ngene iki arek nom-nom iki jenenge selawat napa niki? Banjari. Selawat apa? Dilon Bu, selawat Banjari ngeten iki lak enak. Nek jaman biyen, jamane Mbah Wahab jenenge selawat Izhari. Jadi zamane Mbah Wahab iku enek ikatan seni hadroh Indonesia jenenge Izhari lanang to kene wedok. Lagune yang ngene lho kene sing nontok lho kok gak buyar, kene sing nontok kok jek awet. Sebab apa? Mbah Yai Wahab niku nggo jejere Ka'bah. Kula diceritani putune jenenge Gus Heru pas umroh bareng kali kula. Mbah Wahab nggo jejere Ka'bah iki muni ngene ambek gawa terbang. Ya Allah, nek selawat Izhari niki sampean ridani terbang niki tak uncal lo nggo jejere Ka'bah disekseni wong akeh. Engko nek muni tak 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 berarti Izhari gak buyar, tapi nek terbang niki bungsung gak muni berarti Izhari buyar. Ngoten Mbah Wahab. Akhirnya terbang daun calo seret munggah gak muni lah kok mudune muni tak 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 gemblontang di Ka'bah. Mangane Izhari iki walaupun gak oleh berkat tetep tak tak. Gak oleh sangu kaya awakmu tetep tak tak tak. Bu, mangane melok NU barokah nggih, Bu. Kapan-kapan ten griyane Mbah Bolong sak baktone ten makame Gus Dur ten nggen kula mangke tak terangno malih. Allah. Amin ya robbal. Dik leri kuburane Mbah Hasim iku enek tulisan. Tulisan apa Mbah Bolong? Barang siapa yang beramal tidak ikhlas akan menambah gelapnya hati. Makanya nek melok Mbah Hasim melok Kanjeng Nabi muga-muga amali diparingi Allahumma sholli ala Muhammad supaya gak ngantuk sholawatan riyen nggih. Ayo Mas, iso lagu di langit ada mata. Sik Bu, iki nyambut gawe sik golek rekaman. Iso. Saged ta? Saged nggih. Ojo biar sik nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Di langit ada matahari bersinar dari bumi. Di langit ada matahari bersinar dari bumi. Cahayanya yang tajam menembus kegelapan menerangi seluruh alam.
sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi mari Maulid Nabi tambah rukun nggih, tambah kompak nggih. Makanya generasi Nahdlatul Ulama, generasi Indonesia siji, semuanya disyukuri dengan diorganisir dengan baik. Nomor loro sing rawuh kabeh iki mental pemersatu, bukan mental pemecah. Ojo sampai dadi umat Kanjeng Nabi purian. Ngerti puri, Bu? Megot, ngerti megot? Mutung. Delok Nabi Yunus purik nang Allah, numpak perahu. Praune ditumpaki Nabi Yunus, oleng napa oleng? Oling napa oling? Mangane pengajian iki tenang sebab gak enek sing purik. Misalnya grup sholawat iki vokale puri mudhun kabeh, lah sing bengok-bengok sapa? Nggih mboten? Salone puri, aku di nguk lho. Makanya semua bisa berjalan gara-gara Indonesia iso merdeka gara-gara sampeyan sing iso ngatur bagian ngatur, sing gak iso ngatur diatur aja kakek cocot wis melo wae. Masuk nggih? Nomor berikutnya napa Mbak Bolong? Murabi nek iso awake dhewe dadi wong NU dadi Indonesia menyiapkan generasi sing apik. Ojo kabeh dipangan, nggih. Ojo kabeh dipek. Harus sayang nanggone dididik, diduduno. Ngene iki Mbak Bolong ceramah rek cilik-cilik cek paham. Mung arek cilik ku takok, "Bu, sing ceramah mau sapa?" Mbak Bolong. Sing bolong apane? Lah wong dek kapan kula ceramah nang arek SD tak tangoni, "Anak-anak, Nabi Muhammad lahir tanggal berapa?" 17 Agustus. Wong kok wis. Ayo dididik sing apik nggih, Bu. Nggih. Masya Allah diduduno. Lapo sih kok Mbak Bolong diceluk Mbak Bolong jenenge Nurhati, biyen mondok nggo tambak beras, latihan pidatone cerita Mbak Bolong murid Sunan Ampel. Gara-gara aku cerita Mbak Bolong akhirnya aku diceluk Mbak. Ngoten lho Pak Yai ceritane. Kok aku ben kok pondok cerita sapi teng, aku diceluk Mbak sapi teng. Selamat tau gak sapi teng? Jelas, Bu? Jelas nggih? Sing nomor berikutnya napa Mbak Bolong? Kula kali panjenengan selain dadi murabi mujadid iku napa? Arek nom-nom wong tuwek iki gak ketinggalan zaman. Nggih mboten? Sing nomor terakhir mujahid gelem berkur nek merdeka enek pasti enek perjuangan butuh pengor. Nek kepingin riyo poso
gak koyo wong saiki gak poso melok. Enten mboten gak poso melok bodoh, gak poso melok riyaya, gak nandur melok panen. Iku jenenge wong gawe padha karo wong gawe sabuk tapi gak celonoan. Terus sing tok sabuki apamu? Bu, bu. Makanya arek nom-nom diajari untuk pengorbanan, diajari perju. Ayo sampean dilo PT sing gelem berjuang kaya PT Kampung, PT sing gak berjuang kaya PT Potong, hebat ndi? PT Kampung sampean dilok Masya Allah dibeleh lo gurung pedot teko ndase jek urip kok. Jajar PT Potong kok dibeleh Masya Allah getakan lo bongko. PT Kampung gak dipakani ibumu golek-golek dewe teker-teker. Jajal PT Potong culno lak kowa-kowo. Lon kaya ibumu gak dibelajani bapakmu golek utangan dewe ngalor gitu. Bon, sing nomor 1 peringatan Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki diadakan dengan sukses dengan cara berkumpulnya orang banyak. Ojo sampai berkumpul orang yang sedikit. Sing nomor 2 napa Mbak Bolong? Wa qiraatu ma tayassara minal Qur'an. Nenek peringatan Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki sing diceritakno sing diungkapkan ayat-ayat suci masuk nggih. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Lakon nyekti teman-teman wis teko kum ing sira kabeh sapa rasulun utusane Allah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum utusane Allah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah golongan dari golongan manusia. Jadi Mbak Bolong karo sampeyan iki duwe nabi niku bukan malaikat tapi nabine seorang manusia. Tapi manusia Nabi Muhammad iki manusia yang luar. Muhammadun bashar la kal bashari balhu wa kaliyaku tibai nal hajari. Nabi Muhammad ini adalah seperti batu. Batunya Nabi Muhammad adalah batu intan. Lah nek Mbak Bolong karo sampean kabeh iki batu biasa. Ayo Bu, larang di watu inten ambek watu biasa. Larang pundi watu inten ambek watu biasa. Watu inten Nabi Muhammad itu bagaikan batu inten. Mbak Bolong kali jenengan iki batunya batu biasa. Ayo jenengan panggil Mbak Bolong muni assalamualaikum napa mboten? Assalamualaikum Mbak Bolong. Ya Allah, muga-muga Mbak Bolong jenengan paringi selamat. Ganti tak jawab waalaikum. Muga-muga masyarakat mriki kabeh Banjar apa jenenge? Karanganyar muga-muga selamat kabeh. Amin. Lah nek jenengan kirim salam nang Mbak Bolong didongakno selamat. Lah nek sampean kirim nang Kanjeng Nabi salam ya didongakno Kanjeng Nabi selamat. Ma minkum min ahadin salama alayya idam itu illa ja'ani Jibril alaihi salam. Jari Kanjeng Nabi aku nek wis mati kok ana wong kirim salam nang aku ndongakno aku ganti aku sing ndongakno. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad.
Mangkane jenengan ndongakno Mbah Bolong ambek ndongakno Kanjeng Nabi beda. Wong Kanjeng Nabi inten. Di kitab pondok niku diceritakno ana wong lanang kelakuane elek. Cara kewane kaya kala jengking senengane ngentup ae. Gak peduli rondo nggo boto dintup. Lah kok wong lanang sing kelakuane kaya kala jengking mau tobat duwe anak soleh. Nak, dalem bapak. Kaya wong kampung gak seneng bapak, nak. Nggih, wong bapak ruwet anjene. Bapak salah, nak. Bapak dosa, nak. Mumpung durung wong kampung marah karo bapak. Ayo pindah, nak, golek sing apik, nggon sing gelem nrimo bapak. Siap, bapak. Akhirnya wong lanang niki pindah nang suatu daerah, gurung tutuk tempat pindah. Lah kok wong lanang sing niate api pindah mau mati di tengah perjalanan. Innalillahi. Innalillahi. Bareng delok bapakne mati, anake nangis. Bapak, ya Allah bapak. Nenek kiai jenenge Kiai Thaifur Mawardi al maghfur lahu baru saja wafat. Semoga beliau bahagia di alam barzakh. Yai Thaifur niki kiai sing saged ngipi kangge Kanjeng Nabi, wis terkenal go Indonesia. Bahkan pas sedone sak Indonesia koyok mendung, koyok bayai sapa Maimun Sedo. Suatu saat Yai Thaifur niku ngipi kepanggih Kanjeng Nabi. Lah kok Yai Thaifur takok, Nabi, ibuku sing wis mati sani kabare apa ndek alam kubur? Ternyata jawabane apa? Ibumu gurung bahagia. Gara-gara apa? Biyen tau ngelokno wong wedok. Wong wedok, kon iki duwe anak-anake sapa? Rada ngelokno ngono. Langsung wong wedok marah gak disepuro, Bu. Halo? Halo? Muga-muga mawon sing rawuh kabeh iki besok-besok sedone husnul khotimah. Muga-muga besok-besok lancar di taman surgane Allah. Amin ya rabbal. Ayo sing rawuh kabeh iki besok-besok sedo napa mboten? Mati napa mati? Tapi tak dongakno muga-muga aja matek dhisik. Ibu, jare wong Jombang hati-hati nek ngomong sapa rono wali. Lah wali liwat tae mandi apa maneh wali mandek ke jam 8 mau tambah mandi. Tak dongakno sampean menangi riyo. Sing riyo wingi nggawe sepeda motor tak dongane iso tuku mobil sing apik. Gelang sampean tak dongono gedhe Mas. Iso dipamerno ngalor ngidul kaya layangan pedhot. Allahumma Kanjeng Nabi dawuh masabatu khurujal mukmini minad dunya illa mislu khurujal sabiyyi min ummihi. Wong mukmin kaya Mbah Bolong, wong mukmin kaya jenengan kabeh ngeten iki, besok nek mati jare Kanjeng Nabi senenge kaya dene bayi sing metu teka wetenge ibuke. Sepurane kula nek ceramah jelas ngilingno mati lho nggih. Halo? Bu? Arek enom iku nek eling tuweke kaya mbae, insyaallah gak endel nemen-nemen. Wong ku nek eling matine insyaallah gak dablek nemen. Delone wis sepuh kaya mbahmu ya Allah, Nduk. Tukokno wedak merek apa tetep tuwek. Aku nek ndelok wong tuwek brai neko-neko masyaallah ya Allah Mbah sampean brai kaya ngono sing kate gendak riko iku lho sapa. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati hasanatan wa qina. Jari guru torekoku, Robbana atina fid dunya iki piye Mbah Bolong prakteke. Wong Ponorogo nek ketok mobil api dudingen, hai mobil api, awas kon kapan-kapan tak tuku tak tumpaki. Ngono.
Wafil akhirati hasanah apa Mbak Bolong burine mobil enek keranda mayit enek pendosa iku ya dudingen aku ya kapan numpak pendosa kaya ngono iku aja dunyane tok nggih Bu aja mobil tok Pak harus eling pet dosa harus eling kemah insyaallah Bu Kanjeng Nabi ku nek delok kematian nek ngono umatin nangis Kanjeng Nabi ternyata besok di neraka sing akeh wong lanang apa wong wedok Bu wis mulai ngaku alhamdulillah besok nggo neraka sing lanang apa sing wedok sing akeh gara-gara nopo Kanjeng Nabi wong wedok kok akeh mlebu neraka gara-gara kurang syukure tidak pandai berterima sampai nek wong wedok muni ngene aku sampean rabi yamun yamin gak tau nemu enake Mas astagfirullahaladzim muga sing rawuh kabeh mari maulutan diparingi Allah kata syukure kata terima kasih nih amin amin ya robbal Allahumma sholli ala Muhammad Bu sampean sing wis tau hamil tau nglairno tak takoni wong nek hamil bayine normal ibuke apa-apane ayo bayi metu teko ibu iki metu dhewe apa dioperasi sing akeh maksudnya ngeden metu dhewe apa dioperasi metu dhewe to wayahe metu ya metu besok-besok awake dhewe nek mati nyawa niki metu teko jasate dhewe insyaallah ya metu-metu malaikat Israil gak sampai ngoperasi dibatek ngalor ngidul pengumuman tapi nek bayine kelemon kakean badok akan ngombe es ibu ini sakit dioperasi napa mboten uangku nek salahe akeh dosane akeh iku besok matine dioperasi diobat abitno karo malaikat Israil naudzubillah min ayo saiki tak takoni jujur sing rawuh kabeh iki dosane akeh napa akeh pol napa pol insyaallah kaene wong sakmene kae sing ganti dosa iki kaene ayo ngacung sapa sing ganti dosa ngeten iki sampeyan tingali nek gaene udan ngene iki desa sampean kampung sampeyan nek gaene udan panas bleduk napa bleduk debu napa debu dan enek debu ngeleki omah sampean ya napa rusuh napa rusuh makanya urip donya iki gak lepas teko dosa gak lepas teko bleduk sing telaten ae berseni dosa sing telaten mawon nyaponi wong ngene iki enak-enak ngaji niate apik lah kok jejer raja-rasan-rasan akhire ngajine diganti karo napa lho Pak gak enek gak dosa kabeh wis wong Babolong tau enak-enak ceramah lah kok ndek ngarep kupas kono arek wedok jek enom ayu kuning lah kok ngemiki anake didepno kok ngarep dayel bleduk napa bleduk kaya ngene iki dosa napa dosa kaya ngene iki pun sadurunge Babolong ceramahe tak akhiri masalah carane piye mbreseni dosa ayo panitia nyebarno kotak amal iki Darun Najah badhe ndamel napa jeding sampean sedekah saya kasih nggih. Nggih Bu nggih. Aja biar dhisik nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sekedhik malih nggih Bu. Nggih Pak nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum al-ayah. Sanggak-nggake Kanjeng Nabi itu mempunyai 3 ciri. Siji, jamalun ganteng. Nomor loro, kamalun
Purna nomor 3 nawalun mawan wis ganteng pinter itulah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setunggal saat Siti Aisyah niki dondom-dondom. Lah kok dome niki roto. Bengi pisan. Dom niku lak cilik, Bu. Nek gedhe lak linggis. Bareng Kanjeng Nabi rawuh tempate Siti Aisyah niki padang melu kaya arek nyanyian di langit ada mata nggih Bu bersinar. Wong matahari nyinari Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tidak ada bayang-bayangnya karena cahaya matahari kalah karo cahayane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari Siti Aisyah, ya Rasulullah, jenengan kok kados ngeten padang ya Rasul. Dari Kanjeng Nabi, Aisyah, aku padang kaya ngene iki besok di akhirat enek wong sing gak iso ndelok wajahku sing padang. Astagfirullah. Bu, muga-muga sing rawuh kabeh iki besok-besok saged ningali Kanjeng Nabi. Oleh syafaate Kanjeng Nabi. Wau diceritakno Mbah Bolong, ana wong lanang nakal pindah kampung di tengah dalan lah kok anake nangis napa nangis wau? Anake nangis, "Bapak, lah kok wajahmu elek, Bapak?" Aku tak ndonga dhisik, muga-muga bapakku sing wis seda, wong tua sampean sing wis seda, muga-muga disepuro Gusti Allah. Berada di taman surganya. Bu, nek tiang sepah sampean sedo, nek enek wong Islam mati, wajahe diwacak nopo sadurunge dikubur. Dawuh Kanjeng Nabi, bacakan bi Fatihati suratil Baqarah, bacakan pembukaan surat Baqarah, alif lam mim sampai wa ulaika humul sikile diwaca napa lillahi ma fis samawati wa ma sampai wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fangsurna alal qaumil. Buareng bapake mati elek ditangisi, anake nangis sampai keturun. Lah kok ngipi kepethuk Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, bapakku Nabi. Iya, bapakmu mati elek. Pancene kelakuane bapakmu terlalu jelek, wajahmu bapakmu boleh elek. Tapi bapakmu nak, nek bengi ngarep-ngarep syafaatku maca sholawat. Bareng bapakmu bengi maca sholawat, aku titeni bahasa Indonesia ini kok apa ya? Aku iling-iling. Apa Mas? Aku ingat-ingat. Nek bapakmu tahu ndongakno aku maca makanya aku janji bapakmu akan tak syafaatin di akhirat. Delalah delok matine bapakmu elek, aku gak mentolong ngenteni di akhirat. Matine bapakmu tak syafaati. Delon saiki bapakmu wajah ganteng, Bu. Gara-gara apa Mbah Bolong bapakne kok wajah ganteng? Gara-gara bapakne yakin ono syafaate Kanjeng Nabi. Azizun alaihima harisun alaikum bil mu'minina raufur. Kanjeng Nabi seneng nek umat iki Islam mukmin tenanan. Kanjeng Nabi cita-citai umat gak mampir nang neraka, mlebu swarga kabeh. Alhamdulillah. Mangkane sak nakal-nakale awake dhewe, sak elek-eleke ayo sing akeh maca nggih Bu nggih. Besok-besok awake dhewe nek maca sholawat pasti oleh syafaate Kanjeng. Allahumma sholli ala Muhammad.
dawe Pak Camat, dawe Pak Lurah, dawe pembawa apa jenenge, dawe panitia, nek isok mulutan iki ndadekno tambah iman, tambah mancep. Ayo tak takoni, klopo iku nek kene angin banter rubuh apa ndoyong tok? Lah nek pari kene angin banter, lah Mbah Bolong pari kok ambyuk sebab oyote gak patek kuat. Lah nek klopo kuat, ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Wong nek melok toriko, wong nek melok dikir, melok solawatan, dikira sing tenanan, mancepno. Nek wis mancep gak gampang terombang. Sampean nek salat maca ihdinas sirotol, sapa Mbah Bolong sing oleh sirotol mustaqim, sirotol ladina dalane wong akeh, an'amta kang wis paring nikmat sapa Allah. Nikmat apa? Siji nikmat iman. Ayo jenengan nanti ningali Allah napa dereng? Tau ngipi pedhok nabi napa dereng? Percaya iku jenenge iman. Engko munggah nang makrifat, mari makrifat istiqomah, diombang-ambingno tetep la ilaha Muhammadur. Makane diadano mulutan kaya kene iki tanduran imane, tanduran dikire kaya klopo, aja gampang terombang ambing. Kit mulai cilik diapalno, sapa nabimu Muhammad, sapa Tuhanmu Allah, apal kabeh. Lah meneh-meneh Mbah Bolong karo jenengan nek wis dikubur parani mungkar nakir. Sapa Tuhanmu? Allah, apal. Wong sampean saking ngapale sembayang gak mikir moro-moro assalamualaikum, lu goblok wis sembayang melali saking ngapale. Masuk. Masuk. Sapa nabimu? Muhammad. Almar'u yamutu alama asa alai. Wong ku besok matine tergantung teko tandurane mang. Di Pondok Tebireng kono Kiai Iskak Latif, omahe Prambon Sidoarjo, mondok ten Tebireng sampai mati gak boyong, sampai mati gak rabi. Belani seneng Mbah Hasim. Ngono ku matine bengok apa? Allah pondok. Lho, Allah metu pondoke barang. Kane nek wong mati lha kok bengok Senin, Kemis, lapo anjene bayar kreditane Senin wek Kemis. Ono maneh PT sebekate mati ketok PT. Bu. Muga-muga Mbah Bolong karo sampean kabeh sing rawuh kabeh dikiri mantep nggih, Bu. Sampai mati nggih, Bu. Makane dikir kok aja melek meremo. Dikir kok melek. Lah ilaha illallah. Cukup apa berkat iki? La ilah. Wah, gak cukup iki. Lah. Apa maneh ndek ngarepe musuh nek lu munyuk ndek ngarep. Dadi ati sakmune munyuk. Oh. Mbah Bolong karo kampung apa jenenge? Karanganyar. Tapi Mbah Bolong kan gak goblok. Ngebel panitia, mana Karanganyar, mana GPS-nya. Lo kok Mbah Bolong dijemput ke masjid. Mbah Bolong nek ngebel dijemput, nek gak ngebel yo gak dijemput. Aku tahu pengajian gak dijemput, gowo takok wong nggo tengah dalan. Lah kok sing tak takoni gendeng, padha gendenge gak rumput. Innalladzina qalu rabbuna Allah tsumastaqamu, sing sapa wonge Allah istiqomah, tatanazzalu alaihimul malaikatu. Besok sampe nek kate mati dijemput malaikate Allah, dipethukno Gusti Allah, dipethukno surgane Allah. Masuk napa masuk? Masuk napa masuk? Oh. Tak dungano sampean kabeh riyo ya meneh duwe mobil sing apik. Wis sampean duwe mobil gak enek kuncine saged mlaku. Sampean duwe mobil gak enek kuncine saged mlaku mboten? Berarti kunci niku penting napa penting?
Lah nek kunciku penting, berarti sampean kabeh ku mlebu surga butuh kunci. Lah kuncine surga saiki wis sampean gawa. Apa babolong kuncine surga? Miftahul jannah la ilah. Ayo mangane sing rawuh kabeh muni yo alhamdulillah. Ayo mulutan iki aja gampang sambatan. Babolong aku dadi takmir abot. Abotmu karo abote nabi gane apa-apane. Nabi Muhammad dakwah musuh wong kafir, enek sing jenenge Saibah. Saibah iki kafir jaga Ka'bah. Awas Muhammad rene tak bacok tak kei racun. Dadi nggawa glathi sing landhep dikai racun. Nabi Muhammad tadi ditunjuk bareng delok wajah Kanjeng Nabi gawanteng bercahaya, langsung lumpuh. Iki Nabi tenanan, langsung masa syahadat Bu. Lho Bu, Nabi Muhammad dilawan. Mangane dadi arek enom kaya awakmu, seragaman walaupun gak bayaran sholawatan, masuk kon iki masyaallah. Kadang-kadang diundang di kampung dhewe gak seragaman, lapo gane bayaran, gak pareng. Sebab sholawatan mulyakno Kanjeng. Nggih Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngene iki wong sepuh-sepuh delok arek enom seragaman ganteng, masuk napa masuk? Lapo sebab Kanjeng Nabi ku wong ganteng. Besi babolong gak ganteng, ya pacane gak nemen-nemen elek-elek. Ibu-ibu saya kira sing digoleki sing nek wong ganteng abu. Bingenane nggo Jombang, Gus Ikdam ceramah nggo Jombang. Nyene Gus Ikdam ganteng gak koyo raiku Mas. Gus Ikdam ceramah jam 09.00 lho, jam 6 isul ibu-ibu wis nata kloso gendeng-gendeng. Jam 6 isul wis ditunggoki. Mesti wong ganteng ngono kuwi Gus Ikdam munggah wong wedok-wedok bengok histeris. Gus Ikdam. Aku munggah kan sing bengok aku balas jane raya elek tak terima nasib Mas. Halo. Walaupun gak ganteng kaya Nabi ya maca sing seragaman ngene iki masuk. Selamat aku cuma sayang gak nggo duit kok kowe tak kei duit gak nggo duit. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jos napa jos Kanjeng Nabi Bu? Jos napa jos? Tapi sak jos-josi Kanjeng Nabi jip menyayangkan la yaro wajhi salah satu angfusin. Besok ana wong gak iso ndelok wajahku. Lho, hati-hati lho gak iso ndelok wajah Nabi. Sapa ya Rasul sing gak iso ndelok wajah sampean? Siji, al aquli walidai, anak sing durhaka nang wong. Muga-muga sing rawuh kabeh iki anak sing birrul waliden. Jajal saiki arek enom gonceng ibu, ambek gonceng cewek mesra ndi saiki? Gladok Mas, kaget. Cari cowok sorry sayang. Jajal gonceng ibu, gladok le kaget le mangkane gecokan ngomong. Kalau nggak ada yai namanya almarhum Yai Jamal niku tiange mboten gorowan. Cerita pas ngaji Guk Malang, pas dahar diceritane mbek Kiai Malang, ana wong mati dikubur wong sak kampung gak kuat. Jadi jenazah iki diangkat wong sak kampung lho mboten kuat. Bareng diangkat anak durhaka anake dhewe kuat. Akhirnya anake ngubur dhewe didampingi wong kampung, anake kate metu teko kuburane wong tuane gak mampu. Akhirnya dikubur hidup-hidup. Gara-gara anak wani karo wong. Ini ki babolong teko Jombang kene gak pegel sebab mobilku apik, Bu. Lho mobil apik ku gak krono aku, Mas. Iku biyen bapak tuku mobil dodol sawah. Iku duweke bapak. Jadi merek sawah bapak niku. Mangkane ayo hormat nang wong. Wis wong kene wis apik. Nomor loro apa? Tarikus sunnati, orang yang meninggalkan sunnah-sunnah Kanjeng Nabi iku gak iso delok wajahe Nabi. Nomor 3 nek disebut jenenge Nabi gak gelem maca sholawat. Wis muga-muga sing rawuh kabeh iki besok-besok saged mirsani wajahe Nabi. Allahumma amin ya rabbal.
Pun akhir ngajine Mbah Bolong mulutan iku api siji nglumpuk wong akeh diwacana ayat suci al diceritakno sejarahe Kanjeng sepurane kula wau guys nyeritakno dawa-dawa mek sekilas-sekilas diceritakno kabeh biar jam 3. Nomor 4 mulutan sing paling apik akeh berkate badokane iku mulutan saudara-saudara. Nah nek kaya awakmu ngene kok mangan snack tok sampe buyar masuk angin saudara-saudara. Usul panitia mulutan ke depan lebih banyak berkatnya nek perlu dikai gandolan sing teko esuk njaput caweneng kabeh. Muga-muga mulutan tahun depan lebih baik. Aja muring-muring nggih. Ibu misalnya iki ndek dukur sampai nenek Jawa jano akeh nek sarung BHS masuk napa masuk lho gak ya Pak monggo panitia menipa lurah urun sing akeh bate-batean Pak Lurah halo pun sing paling akhir ngajine Mbah Bolong kula kalih jenengan besok kepingin mlebu surga mboten pengin apa mboten sing dincepno mau kalimat napa la ilaha Muhammadur sing rawuh kabeh iki nek kepengin bersih dosane ayo sing jenenge mau bleduk-bleduk la ilaha berseni dosa illallah nekakno ganjaran la ilaha ngepel dosa illallah mengkilatno ati la ilaha illallah entek dosa sampean lho sapa wonge ayo melok Mbah Bolong gelem ngangkat tangane muni la ilallah muga-muga besok-besok oleh syafaate Kanjeng Nabi Mas, ambil sholawatan yang biar ya. Kuncine lawang suwarga barak la ilaha illallah ora ana lafat liya la ilaha illallah kuncine lawang suwarga la ilaha illallah ora ana lafat liya la ilaha illallah lanjut la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sudah jam 2:30 cukup sekian ceramah saya. Wis pegel Bu, cocotku wis pegel. Monggo nek ten Jombang mampir nggih Mbah Bolong monggo nggih Bu nggih. Muga-muga mulutan iki tasak kasih kata kirange muga-muga Allah nyepuro. Al-Fatihah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin ja'anallahu wa iyyakum mimma yastajibu syafa'atah wa yarju rahmatahu wa ra'fatah Allahumma bi hurmati hadan nabiyil karim ij'alna min khiyari ummati wasturna bidaili hurmati Allahumma ja'alna li alaika dzakirin wali na'maika syakirin Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Allahumma inna nas'alukal mutaba'ata li rasulika sallallahu alaihi wasallam Allahumma ja'alna auladana dzurriyyatana minas sholihin minal faizin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah sing tasik beto jajan beto mantu nggih insyaallah barokah nek enek ya kloso-klosone uga mulih kono sepurane ingkang kathah nggih matur suwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh